Itu Mas Iqbal yang hitam itu. Tak otak Mas. Dari sini kelihatannya gitu. Lah aku kira tadi peladen loh Mas. Oh, tibanya mantan toh. Lah ndak bilang loh tadi kadung tak suruh pergi sama ini. Maaf ya. Nanti foto lagi ya Mas ya. Maaf ya Mas ya. Ini kan ndak tahu Mas. Maaf ya. Ini anak nyanyikan ya ini. Ini. Lah kok ngono? Lah kok ngono piye? Punya mantan ah. Wah putrane Butini juga sama Pak Didi. Lek anake Niken mesti lemu, Pak. Dadi apa so? Dalang. Aja dadi dalang, bojone mesti akeh. Aja. Ning lek Om Rudio gak. Masine kowe ngeneki aku. Mboten nih, lan jenengan Aku lho. Nyanyi apa? Nyanyi apa? Yo. Dek gelang alit ali. Kangen iki. Tutuk nane. Piye Tutuk to? nane. Sik to. Tutuk nane. Oh, iki bener ngono lho. Tutuk nane. Masa arep nyanyi korban das. Ki Anu, Pak Didi niki. Mangrake tata sasaji. Dan liro asung papujan. Ama minta nugroho sakit yang widi. Agita pulto men liro asung pradogo. Awinatuwa berkah basuki wono kang bace kotite kang ala bakal ketara sesanti rahayu cakra budaya tetap jaya. Oke, iki jenenge spot ala mbuh kuwi kon dilek nemu cah-cah iki. Selamat malam, Nduk. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Pripun kabare sampean? Alhamdulillah pangestune kula sae. Seger waras. Alhamdulillah. Sehat walafiat. Alhamdulillah. Menika sowan ngendi mboten bingung, Nduk, niken? Mboten. Nang ngendi? Ponorogo. Ponorogo piye to kaya kene kuwi Madiun. Ayo Blitar to kaya Blitar. Waduh, sampean kok nyelot gedhi ngene sekolah mboten sundul ning sekolahan kan. Nggih mboten. Tak taman ki rumah saku ora tau. Cita-cita kula kan dadi Mbak Kris. Dalem? Cita-cita kula dadi Mbak Kris. Oh, Kris nyanyi ta? Nggih. Waduh, lha Kris nyanyi wah. Kris nyanyi tenan kok setahun kas numpak becak nu medun kok becak wis angel, becake katut. Dadi sange bangkeane iki nggo gowedhe to. Dadi katut sak sing medal ki, malah dhuwur. Lah justru malah dadi Mbak Kris niku Napa? sae lho, Om. Sae pripun? Saged dibentuk. Lho kok dibentuk piye? Niku umpami olahraga seminggu niku pun dadi awake. Pun dadi napa niku? Dadi gentong. Ya aja Nggih gentong to. dadi gitar Spanyol. Wow, Soale ngono. postur kados Mbak Kris niki lek umpami diolah. Heeh, niku diolah, kados masakan. Sae. dimasak. Sae niku kados gitar Spanyol ngeten lho. Anu to, Membodi. menggik mentol ngono to. Nggih. Basane menggik mentol kuwi. Gimana membodi, body. Karena ini sudah paulen. Cek to Pokoknya sego itu paulen. pulen ki carane empuk, Ya. ginjur-ginjur ngono. Nggih. Ini to body ki apa to body ki? Body. Kowe ngelokne Krisni body ki ombo gedhi. Ngawur. Mas aku kok ya. Nah tapi ngene iki malah nuduhne nek garwane kuwi kena diarani leh ngopeni tenanan. Nggih. Omah-omah kok bojone lemu, ha kuwi sing lanang genah tanggung jawab penuh dengan kasih sayang dan memberi nafkah dengan sepenuhnya. Ngono lho. Pokok wong omah-omah sing wedok kok lemu. Nggih. Dadi ketok iki nek sing sajake kuru-kuru ngono ya mesti ora kopen. Berarti jenengan mboten tanggung jawab, mboten perhatian. Lah buktine Ha napa? Mbak Putri nggih kurus. Endi kuru? Lah niki. Ha, lha kuwi. Lek kalih Mbak Kris lemu pundi? Ayo nek dibanding kae panjenengan kae rabine wis luwih dhisik. Dadi lemu. Lah iki lho, iki rencana ya luwih tak gedhekne luwih saka Krisnia. Lah iki wis senam kok. Iki dhek iki senam lho, bendina iki senam.
Ora lho, kowe senam kok nyelot gedhi aku ya ngono. Mas pancen gedhekne barang-barang kok butuhe. Iya. Ya benar, kalau senam itu kita itu kalau tekniknya benar itu bokongnya bisa besar. Apa? Iya, bokong. Bahasamu Indonesia iki piye to? Bokongnya bisa besar iki. Bokong iki bahasa Jawa lho, Nduk, kaya ngono Mas aku. Lah kalau pantat tidak sopan. Oh ngaten. Nggih. Ya carane bokong iki bahasa Indonesia nek sajake pantat ora sopan ya bakang lah, bakang. Karena O dadi A, moto dadi mata. Iya. Iya dadi Iya. Iya, bokong Bakang. nah, kuwi bener. Iya. Wis manut aku iso keblasuk engko. Iya, nanti kalau kan senam terus itu kan bisa membentuk postur itu bakangnya jadi semok, terus sasanya juga semakin Iya. semok. Bakang sama jadi semak sama galanya saya geda. Apa itu gala? Gulune saya gede. Oh, iya. Rumah saku kamu. Rumah saku. Sasa itu apa? Yang buat masak itu loh. Ya Allah, kula nduk, wah Krisni ora tau uruh sasa dek. Iya. Masak iki mek ngangge kambil lek luru ning buritan kok dek iki. Ora anu rumah saku. Dosa kok ya. Nggih, niki teng pundi, Om? Menika wonten Mlingi. Sumberarum. Tasik Mlingi niki. Iya napa mengkon Mlingi no. Tapi kok dingin ini apakah daerah pegunungan? Tapi tadi saya tidak melewati pegunungan, blas sama sekali tidak. Tidak menek-menek gitu tidak? Tidak. Tidak kita nanjak ukur-ukur tidak ya? Tidak. Waduh. Sama sekali. Lek Blas. kamu paham ya, waktu dienggok-enggokan kuwi mau. Lah, masalahnya tadi tuh ndak ada enggok-enggokannya. Oh, Tadi lurus. tuh iya ngeceter itu. Oh, jalannya ngececer. Iya. Ayo kudune golek jalan sing ajake liuk-liuk ngono lho. Menggak-menggok ngono lho. Terus tadi sampai di sini tadi aku mudun dari mobil itu udah Iya. aduh asrep sekali aku gitu. Asrep ki bahasa Indonesia kok anu to? Bahasa Indonesia kok campur aduk to? Namanya juga Gen Z itu milenial. Ini yang punya gawe ini Pak Guru. Kok yang Bu punya Guru. gawe toh? Loh, iya yang punya. Lah apa ya yang punya gawe? Sing yang punya hajat ini Pak Iya. Guru. Iya, iya. Sama Ibu Guru. Ya. Not ini apa namanya? Kuwi cakepan anu yo. Kuwi cakepan Lele lagu. lagu. Beliau seorang pendidik. Tadi bahasa Indonesia kita harus benar Cahayu, jangan awar-awaran. Iya, nanti setetek-setetek saya bisa. Kok setetek-setetek engko Caca do njaluk kaya sedikit demi sedikit ngono lho. Iya. Iya, sedikit-sedikit saya nanti bisa. Kalau Nah. sudah terkulina nanti juga bisa. Iya, memang betal. Pundi niku Pak Guru kali Bu Guru. Pak Didik Suryanto menika Bapak wakil kepala sekolah wonten SMK Ndoko. Oh, Nggih, kepala sekolah. Bu Tinik menika juga seorang guru Bu wonten Tinik niku sing Kota pundi? Blitar. Sing aku dalem. Nggih, maksudnya sing pundi? Oh, nggih. Nah itu Bu Tinik. Nggih, Bu Tinik kali Bapak sinten mau? Pak Didik. Oh, Pak Didik. Oh, nggih sing gondrong. Nggih lho aku gumun Pak Guru kok gondrong to Pak Didik iki. Nggih. Aku cara dadi guruno ya kaya Pak Didik, rambutku tak dawakne. Tirase rambut pasangan kok niku. Ya ora to kok ya. Ora kok ya. Mengke nek minggah dijambak mawon. Aja, ora pareng. Paling ora ya niku asli no mboten Pak. Mesti asli menika asli. Rekmanipun Asli, nggih. panjang. Beda karo dawane rambuté anu, Bu Tinik, rambuté Pak Pre. Pak Pre. Rambut Pak Pre biyen kan tau dawa to. Nggih. Tau dawa kae tibae catokan. Jadi dicatok karo sepet nalika semono. Masa nggih catokan? Cowok lho. Ya dicatok ben ketok dawa. Oh, Catok berarti- iki ora kok catok kolor kuwi dudu lho Nduk kowe aja. Lah niku lek katok. Katok niku. Semalam mau genah. Masa Pak Pre niku nggih nate dicatok? Nah, Berarti harus dicatok toh. harus perlu Dicatok. dicurigai. Ya, dhek nesu dicatok. Lah, Akhire kenapa? suwi catoke dadi catak. Ngono. Dhek bingung tulto awar-awar tinggi tembel ngono. Hah? Bingung dhek. Catake apa? Catake cilik sing ibon duwe akeh mbiyen. Sing ibon ki duwe akeh catak niku. Ndi catake? Heh,
saiki wis dientekne karo dek wis disisiki kok. Tapi dalu menika buat mempelai berdua Cahayu. Mempelainya yang mana, Om? Ada asmane sapa ya iki dicatet aku kira. Iki lho. Oh. Iki lho nduk tak dudohi. Iki lho, sapa jenenge Mas iki Mas Muhammad Iqbal dan juga Mbak Febriani Valentina. Nah, kudu diucapne selamat buat mempelai berdua. Ya, semoga Saka Niken Salindri. semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, semoga langgeng, semoga dengan adanya keluarga baru semakin berbahagia, dihindarkan dari bencana-bencana, dihindarkan dari virus-virus, dan semoga cepat diberi momongan. Nah, aku lho sing penting. Ya. Duwe momongan. Iya, itu. Momongan ki apa to, Nduk? Momongan itu anak. Oh, anak. Iya, Tuhan menitipkan anugerah. Oh gitu. Iya. Waduh, jan kaya anu dhek kaya cara ustazah. Tuhan menitipkan anugerah ngoten. Itu Mas Iqbal yang hitam itu. Tak wetak lho Mas. Dari sini kelihatannya gitu. Nanti sampeyan wis pedhok ta wau? Oh iso yang hitam aja ngono to. Tadi sudah foto sama aku tuh Mas. Sudah. Oh, lebih kecil dari aku itu. Tapi cabai rawit. Dadi cilik ning Sembodo itu sudah lulus dari kuliah ning endi ya? Solo. Lah aku kira tadi peladen loh Mas. Oh. Tibanya manten toh, lah ndak bilang loh tadi kadung tak suruh pergi zaman ini. Maaf ya. Nanti foto lagi ya Mas ya. Maaf ya Mas ya. Ini kan ndak tahu Mas, maaf ya. Itu mbak mantannya udah lulus juga. Ya sudah toh Mas aku. Oh iya iya iya. Oh ini anak nyanyikan ya ini. Ini. Iya. Lah kok ngono? Lah kok ngono piye kowe iki? Mas aku ki meng takon lho, itu anaknya kok dijak sini. Bukan. Oh bukan. Saya masih SMA. Oh masih SMA. Kamu siapa? Adanya manten. Wah putrane Bu Tini juga sama Pak Didi. Lek anake ini kan mesti lemu, Pak. Paling ora ya Saged. paling ora ndase gedhi ngono ya. Tapi ngaturke selamat buat mempelai berdua, semoga berbahagia selalu Amin, selamanya. amin, Buat Pak amin. Didik Suryanto, Bu Tini sekeluarga tansah manggih seger kewarasan murah sandang pangan rezeki. Mereka keluarga berpendidikan, Nduk. Nggih. Jadi bapake guru, ibuke guru. Jadi nyapo-nyapo sarwa dengan teori pendidikan. Iya, bener nggih. Tapi nembang ora ketang suwe banget lah kurang ngrungokke sampean bawa. Nggih. Pangkur biasa mawon. Lah ya cocok pangkur oleh. Pokok aja pangur itu repot lek pangur. Sama namanya siapa, Dek? Namanya siapa, Dek? Putrane Pak Didik menika. Jembar. Tenanan toh? Lah kok Oke. ciut tapi? Itu nama kok. Namanya siapa? Jembar siapa? Jembar Tahta Arya Satya. Luar biasa. Sekarang kelas 4 cita-citanya mau jadi apa? Dadi apa sok tak Bapak bagus. ibumu guru loh. Sama aja jadi guru. Lho nyang apa? Loh, nggih, biar semua keluarga itu ada berbeda-beda, Pak. Oh komplit. Iya, harus komplit. Bineka Sama Tunggal cita-citanya Ika. apa? Jadi apa? pemain bola. Woi. Tak omongi aja dadi pemain bola, totoane nyawa. Sampean kok lek pomone duwe musuh to, sampean pas geblak sing ditendang ora bolane malah ndase sampean piye? Nah, Aja dadi pemain bola, liyane pemain bola. dadi apa? Dadi apa? Tentara. Aja dadi tentara. Tentara sanggane abot. Lek pomo sampean duwe musuh sampean kebedil terus mati. Lara. Liyane tentara. Apa Dok? Apa Le? Tak bagus. Apa? Dadi apa sok? Dalang. Aja dadi dalang, bojone mesti akeh. Aja. Neng lek Om Rudio gak. Asine kowe ngeneki aku. Mboten nih, lan jenengan apa mboten? Kowe asine ngeneki aku aja dadi dalang ki bojone akeh ngawur hooh Le. Liyane dalang. Dalang ki abot. Abot. Sewengi sedina utuh ki mesti kudu jejeg keprak, kudu suarane kudu wis. Jejeg keprak ora oleh kleru jejeg sinden lho, ora oleh. Itu taktiknya belajar itu harus bertahun-tahun. Sulit jadi dalang. Dadi apa?
Dadi apa? Kudu dipikir tenanan. Aja terus saiki SD pengen dadi dokter, SMP pengen dadi tentara, SMA dadi polisi. Engko lulus kuliah delalah kerja kantoran aja ngono ya, Le. Dadi apa? Dipikir tenanan ket cilik. Kudu mateng. Pikirane kudu mateng. Kowe kok ngawur kowe kok mikir lho iso ngiutuh. Ini dadi apa ya aku? Harus Om. Oh, Cita-cita itu harus dikejar dari sedini mungkin. Oh ngono. Iya. Lah, kalau ndak gitu nanti gede ndak jadi apa-apa. Sik tok kuwi jenenge sapa? Jembar to. Jembar. Lah kok nyapa ngejak Dini apa wis rabi urung kenal Dini dheke? Soale Lah, kowe lek lho? bojo kudu jenenge Dini. Lah kowe kok sedini mungkin iki lho. Lah kok ngejar cita-cita apa ngejar Dini sire? Sedini mungkin itu artinya dari sekarang. Sekarang apa sedini? Dari kecil. Sedini iki segini ta maksudmu? Ora to. Sedini itu kecil artinya. Oh dari awal. Iya, dari awal. Lho mu iki tangane ra mok tol-tol Ayo, Dam, cepetan. Iku lek kecekluk tak kotak lho engko. Tadi Ayo, apa? Tadi apa tak bagus? Aku selak nyanyi ki. Apa? Bojone sinden? Oh iya. Aja, ada tadi bojone sinden. Mumet. Cobaane akeh. Mumet. Sinden iki wedake larang-larang kok. Larang, cobaane akeh. Ya nek sindene setia, lek ora. Wah. Lah, ayo. Deh. Apa tukang nyuting? Aja kenceng-kenceng terus kae. Lah iya, lah aku apa setia ora, aku ora setia. Ayo. Tadi apa? Wis kesuwen. Ngene, manut Mbak Niken ae ya. Dadi dirungokne tenanan. Ki dicakne sampe iso gede, pokoke iso lek sampean manut karo sing diomongne Mbak Niken sampean tak wenehi 1 juta. Tenan? Tenan ki. Sampean saiki umure pira? Kelas 4 SD to? Berarti kurang lulusnya berarti kirang pinten tahun malih, Om? Kelas 4 SD ngantek lulus kelas 6 apa lulus kuliah? Lulus kuliah. Kuliah ya. Lah garek sampean sok kuliah apa gak? Kuliah to, putrane Pak Didi kok. Kuliah. Ora, mboten kuliah kok. Wis gak usah kuliah. Kuliah, iya bener. Pokok kuliah ngentekne duit, ya. Wis pokok esuk dadi wong sukses ngono wae. Dadi wong sukses. Heeh, pinarak dhisik. Pinarak sik. Sesuk tangane kan bar disalami niken ta. Dibuntel plastik ya, Le. Nyapa? Ben panggang bekas terus, ora usah dianu dibuntel. Lek iso diketok ae engko Hey! digora. Oh, ndak boleh. Di museum kan. Ditungake iso nggayuh cita-citane iso. Iya, amin. Jadi Tapi- anak yang sukses. Tembangin apa niku mau? Pangkur. Oh, tak kira anak yang sukses. Pangkur. Ya. Dimen budayang rem bakal Ditulis plak, dicatet Dimen Budaya Ngrembaka. Terus masih nangling cahyane roka iki ketoke kok kaya Sandiasma to, Nduk? nggih leres Dimen Budaya Ngrembaka. Mas Sinangling Cahyanira Kaeksi. berarti Dimas. Terus Nimas mesti kaning jantung terus kang saking Nimas mesti kaning jantung entuk dening ni. Kenyo ken, bener.
Nggih. Dimas Niken. Wah, aku sesuk tak gawe Sandiasmo Mas Prih. Nah, rame iki. Terus. Salam wireng nambang beksa wis cakup. Kisah, bener ya? Nggih. Linambaran jiwa tama driya sumarah mring Komplite Dimas Niken Salindri Sandiasmo. Yasanipun sinten menika? niku sing napa nulis Nggih. lirike Mbah Sukron. Oh, Mbah Sukron Suwanda. Nggih. Wah, wis matur sembah nuwun. Wah, iki nggo semangat sampean lho, Nduk. Nggih, Menika terus ya- sing nyiptakne niku nadane Bapak Cahyo. Oh, nadane niki wau. Nggih. Pangkur niki wau. Nggih. Sing Nino nembangne. nano, nino nano. Ki pangkur biasa lho, Nduk. Nggih, ning sing nembangne. Oh, yang menembangkan pertama. Iya, Oh, iya. ngaten. Keluarga seni kok ya. Tapi tibake napa Cahayu tembange? Sambung wanci dalu mawon nggih. Sambung wanci dalu ki. Kok ngono wae? Kae sing piye sambung wanci dalu? Sing gedhe. Oh alah, sing gedhe. Apa iki mau sambung wanci dalu tegese kontake nek wayah bengi ya tembang iki. Nggih. Nggih. Capindo wong ya pundutan menika pirang-pirang panjenengan disuwun rawuh wonten mriki ngaturi panglipur sak bisa-bisane juga dalam rangka tasakuran dawuhing pinanganten Mas Iqbal kalian Mbak Febri ya. Nggih. Suatu saat sampean ya dadi manten ya padha karo melu ndongake. Muga-muga Mas Iqbal kalian Mbak Febri menika atut-runtut runtungan nganti kaken-kaken dalah ninen. Ninen kok nenen-nenen kula do rayan. Ninen nggih. Ninen Kak. Iki mesti ngawur lho niken iki Mas aku. Panjenengan menika esuk ya pengen rabi ya esuk. Kula. Nggih. Nggih. Pengen dibojo ngoten kira-kira pengrawit apa pemusik apa guru apa pegawai apa Bos. bos napa niku? Bos batu bara. Ora pereng kabeh engko ya. Nggih bos batu bara, nggih bos minyak bumi, nggih bos sembarang kalir. Wah iya no wis muga-muga keturutan. Nggih diratani. Iya no komplit pokoke bos. Kok diratani bos iki diratani panjang kudune ngono. Nggih kan cita-cita to. Lah iya wong aku ya cita-cita kok aku mbiyen cita-cita pengen dadi seniman alhamdulillah iso kasembadan. Jobi tak selingi sawetara sampean ben ora kesel lenggah kene lungguh karo papah kene lungguh kene. Iya Bapak. Engko lek kowe ngadeg terus engko Krisnia kudu ngadeg ning sandingmu madake. Aku ya gedhi dhuwur lho. Nik ngono lek nyeluk nik rasaku. Ben ditembangke Dea ya, nembang sing apik, tembange mboten angel. Gawekno tombok kangen bisa, Dea? Oh. Kula kinten nek kulino dahar tisu. Coba langsung tombok kangen mawon. Dewe mawon. Tombok kangen apa Lestari manut panjenengan? Oh, Lestari nggih. Pengen Lestari nggih. Alhamdulillah iki kaya calon manten, Nduk. Oh, nggih. Suatu saat yo Iya. pengen jejer kembar mayang. Kuwi apa? Oh iya, jenenge efek saiki iki rena-rena kok ya. Iki mau diaturke sawetara nggo selingan Nduk niki. Tembange ya kuwi Lestari ya saka Pradia Purbarini. Iki mbakku sama Nduk upama duet ngaten
Yen berkenan nggih duet upama. Nggih. Kali Pak Prih napa karo liyane? Nggih, kali Pak Prih mawon. Wah, Pak Prih engko lagune muni aku juga. Ya wis, jajal sekali tempo iki sing duet dudu gembul nanging utet, sekali tempo utet. Wis Pak Prih mawon. Om. Dalem Sing lagu aku juga bisu. ora bisu ya, rindu. Tingkah Pak Prih suarane sae kok. Lho, Kula Pak. nate ngrungokne sae. lho nggih no Pak Prih. Ning luwih sae malih lek meneng. Lah, kowe iki ngawur. Pak Prih iki dadi seniman wis suwe banget kok. Iya, mesti melu cakra budaya iki cara tak olehi dadi wira swara wis sah-sah kentek kabeh. Tapi anu ya Mas Teddy utawa utet. Lulo le lole yo tak tung tak ini tak bagus. Ini set ngomong betul ini tadi di nembang Makasih. Gamelane. iki jenenge gamelan. Sapa ngerti kapan-kapan tanggapan ning Filipina apa ning Suriname ora perlu nggo gamelan. Cukup kanca-kanca iki dijak wis beres. Dadi GC iki, Nduk, gamelan Gamelan. Cangkem. gamelan cocot. Yo gamelan Ya. lambe lah GL. Bagus sekali. Nanti lagu terakhir aku mau pakai tutuk-tutuk kalian aja ya. Lagu kayak pirang lamban misirmu. Lagune 3. pirang lamban, 3 3, lamban. iya. Wah ya cah-cah ya sesuk langsung. Nah, katanya kalau di Filipina, kalau di luar negeri bawa ini aja, orang-orang aja, jangan pakai gamelan. Iya karena mewakili gamelan, anggitmu sing Ya enong iya ya iso. makanya pakai itu aja. Bagus sudah. Aneke pas sing balung ngendang barang ra apa-apa ngenong ra apa-apa ngegong mek ra apa-apa. Bareng sing nyiter mesakne. Ya enggak apa-apa namanya si juga tere iki lho. kreasi. Dek iso kecun kecing mek ngono tok kecing. Ha sing rebab malah delap. Ngenge ono pakai ngono rumah aku. Iki tak jenengne piantun jumeneng kaya rebab. Kok kaya rebab. Rebab niku lho, Pak. Petuk Mbak Niken iki lho, nduk Niken. Jarene mau kayak gede dhuwur lho Om jenengan lek besi iku lho. Apa rumangsamu ra iki gedhe dhuwur ndak? Sameter kotor. Ora kotor. Reget aku sak meter piye to Lah iki. kula kita bayangan kula lek sing niku tirase mami wau gede dhuwur sebelahe apa son mi. Heeh, sebelah son kuwi gong sing gedhe dhuwur iki Sebelahe gong. son sing niku kula kinten sing niku lah ndamel blangkon hitam niku. Walah, kuwi anu no genahno Johan no. Nggih kula kinten lek niku. Niku bengi iki tak kon lerense ning kono karo senggak karo nyepoti iki, ngono lho. Hati-hati lho. Maksudnya suaramu tokno cah bagus. Mumpung sowan Pak Didik. Nggih mik aja. Sapa ngerti Pak Didik iki guru lho. Iya, Sapa iya. ngerti engko kowe bar wayangan bengi iki sesuk dadekne kapur. Nggih nulis. Kok yo kapur lho, Pak. Lho, kapur iki Nah, putih. lho. kapur berarti barus. Kapur barus. Padakne denden tikus ya kapur barus. Tikuse ora wedi karo sampean. Wong padha ku awake dhewe kanca. Iya itu kan sejenis kamu. Ora. Iso mbuak. Lho kene kon guwak niken wae kon guwak panggah iso. Blangkone ya apik. Ya. Kayak wong nyolo. Jangan kayak Abdi Solo. Abdi Solo. Kene kok Solo Abdi iki Solo. piye? Ning bagian resik-resik. Oh iya. Pacakan gini kok Abdi Solo. Dadi Lho niken iki sabane Solo diomongi. kok. Ya sing kulon kali no. Apa? Apa? Ngayogyakarta. Oh. Ngayogyakarta. Oh, Solo ra gelem nyayog Jakarta. Oh iya. Dadi apa sirmu? Anu pekatik. Ya padha ae kok ya. Upama duet karo niken apa?
Lintang asmara pripun? Wis lawas. Lawas oleh golek sing anyar lah. Wong Yogyakarta lintang asmara. Ngoyo. Wis diomongi nggih mik aja mikmu nyantol. Nah, ora aja omong. Ya wis rasa nggih mik. Rumah samu untune nyawet ngene apa piye kok ya nyantol ki lho. Iki Kaya pancing ngono apa piye. Aku kan saking tresnaku ning gone sampean. Engko lek engko mike nyantol lek ora kok nyantol paling lara. Lara ngono kuwi aku wis tau ngrasakne pas aku kae nggih behel. Iki ya gawe behel dek kawan. malah dingi arek gebel kleru kawat 15-an aku. Terus resik ning cangkem. Kaya mah penak no rasa wahing. Heeh. Rasa Lek mangan. mangan leren kunyah ta lek enek untune. Lah lek resik kan malah ora usah dikunyah, langsung dilek. Ben sangar, kowe bener dilokne niki kan untumu gantine untu ondo. Gantinen. Jane untu apa pemean. Aku apa tembange cara nembang karo Niken? Ayo. Wong ayo Aja Jakarta. mateni aku dugi ganji. Dek lek mentelengi kancane malah lucu lho, ora medeni lho kowe iki. Wis lintang asmara niku mawon. Ngapale nggih niku kok. Moh aku liyane kuwi. Lah apa? Kowe sayangi karo Niken. Ya Allah, cek. Blangkon kok kaya kopiah dijak-jok-jakjokne. Aku lek roh ngene iki sing omah kudu tak pateni ya. Lah sapa sing ning omah wong kowe rung di bojo? Sing arep kok pateni sapa jajali? Aja ding streaming delok iki. Ora, ampun. Pokoke teko omah. Niku sampun gadah garwa. Dereng angger ngesir wong. Dek iki angger ngesir wong no kleru gendruwo sing disir. Dadi panggah kleru om ngono. Liyane lintang asmara. Dudu kan kabiksanmu, aja mung lintang asmara. Sembarang lagu iso iki. Duit karo Niken Salindri percuma lek mung lintang asmara. Lintang asmara iki. Pupuse nelongso mawon. Aja pupuse nelongso liyane kuwi. pupuse nelongso. Liyane kuwi termasuk level tergampang. Wis anu carane tembang kepenaken. Iya, heeh, kepenaan. Dah yes, sing angel lekno. Apa? Gembus asmara. Apa gembus asmara iki? Gubuk. Gubuk ta? Malah gubuk asmara. Kuwi ra kena dige duit. Kuwi tembang tunggal. Heeh. Liyane gubuk. Liyane gubuk. Wis ora usah nyanyi. Rondo kempling. Liyane rondo kempling. Wah, kuno. Ayo. Gulu pedot lho pas. Arjun iki. Lagu apa kuwi Arjun? Gulu pedat isa gak gulu pedat sapa? Namine wae sinten, Om? Niki namine Kutet. Teddy sapa jenengmu le? Pawukir. Oh, Pawukir, celukane awu. Iki dalang lho, Nduk iki. Wisen koyo. Iki dalang wis taun dalang iki keburukan wayang dek semaput. Lah wayang gowet iki. Wisen wayange. Ya, nembana apa? Wis niku wis lintang asmara maneh. Nyapa do nyebutne mantan-mantan kuwi nyapa to jane sirik wae. Niken ki wis carane wis kenceng kok saiki ya. Wis kenceng tobat salat terus. Kenceng sangat. Angger teko dok lho mriki takon niki kiblate pundi nggih. Oh kono, oh nggih mpun. Ya wis mek takon tok ae. Ya mung genahke ngono iki. Enggak tembange napa niku Niken? Nggih, jajal Mas nadane D. Ayo Hardi Rayu Niken. Oh, kaya blek kok. Mas, sampean meneng asik ya, Mas. Terganggu. Iki wayahe musik. Rungokno. Mangati. Wis. Rungokno. Rungokno Tet kowe sapa ngerti? Kowe enggak kon moto kancamu? Napa? Mumpung metuk Niken foto. Ya, foto ya. Ndang, di HP-ne, Aja malah. HP-ne Mas Kutet di HP-ne. Wis, aja timbang kowe engko kok nggih cethek geni ning. Mung foto lho iki streaming lho malahan. Oh iya ya. Ayo ndang kok gek Malah ndang. kok nggih cethek. Malah Ayo. kok nggih cethek geni. Di HP-ne. Lah bareng Eman lho mumpung Niken. ketemu aku ki aku. bareng jejer ngono kaya kowe nyangking kentongan lho rumah tamu. Sek. Anu aja cedhek-cedhek engko dadi anu ki barang kok dadak nakal barang ki. Kok ya ngerti nampek barang.
Apane sing nakal? Adikku. Iman kuat impron kuwi lho sing ngratek. Jare kutet tak ganti Imron Ngajak kuwi. jenenge. Ngajak apa tau roh gitu kok omong sakmene. Wah. Yo rayunen coba jajal nembangon iki. Kurang dhuwur rek Mas Bae. Mayor. Wah. Utet jan ngimpi apa ngono. Aku cara dadi utet gandrung niki langsung marem langsung koprol iki cara aku. Koprol. Lah iki lek normal, lha niki abnormal lho. Aja to. Iki dalang nduk iso dialang suluke. Wah, dawa. Jajal, mengko sampean dalang-dalang sithik-sithik wae engko lek menawa aku terpesona karo sampean. Terus sampean tak dadekne asistenku. Dadekne apa? Asisten. Hubungane apa dalang karo asisten iki? Lah sapa ngerti kan yo niki ning wayangan terus. Heeh. Ya, jajal. Yo, terusno. Iki tembang apa to? Tembang apa iki? Peh jenengan niku kok tembang ngeten niku kok mboten semerep niku. Apa judule? Niku mau ninggal katresnan yo. Sampean tak pateni tenan lho tinggal ngene. Hah? Iso enek Kadek mau aku wis berusaha sabar ngadepi sampean. Kok koyo ngene wis jelas-jelas tombo kangen nek jek panggah ninggal katresnan. Senenono nduk, senenono. Iki judule Tombo Kangen Senenono. Anumu nyemprot. Dheke karepe digagah-gagahane dikuweneni ben ketok guwedi lha kok malah kaya gerih. Lah dikenek-kenekne. Ayo judulnya iki mau apa? Teoto M Tom Tombo kangen to. pinter 100.000. Aku tau rono. Ndi? Tombo kangen kok judul lagu kok tau rono. Oh, iya. Ayo ndang nyanyi kuwi ya, Mas. Mas Kudat bisa? Mas Kudat bisa lagune? Piye? Mangkane fokus ning aku, aja fokus ning sinden, aja fokus. Menang. Kowe iki aja nyawang njaba, nyawang niken tok kuwi lho. Aja omong ki fokus nyamang aku wis genah ora? Sosok. Lah terus mosok arep dalang ngene, terus kanca-kancane do muni terus arep nyawang kanca-kancane. Kowe iso Jenenge dalang ki fokus ning gone wayang, fokus ning lakon, fokus. Genah ora? Fokus ki ora kok. Orang itu disuruh fokus itu sangat sulit. Sampeyan kudu fokus. Ayo, saiki fokus belajar. Belajar apa? Belajar. Nembangan. Terus kon belajar iki TK apa? Lho, tembang iki lho kok TK. Ora terus TK tok, kabeh semua orang semua umur itu harus belajar semua. Belajar itu tak mengenal waktu. Mas ngene iki wis pinter tapi tetep belajar. Ayo saiki sampean belajar. Dek kelangan teng ali-ali. Jajal. Apa yang ngerti suarane sampean? Jajal. Dek kelangan. Yo. Anu Mas, idonono lek dek kaya ngono. Dek ndok mulaklen. Yo, nembango jajal. Terokno niken lho, Dik. Dek kelangan. Males. Piye? Dek kelangan teng ali-ali. Yo. Ora dek. Ya iki. Ayo. Kulo. Nyanyi apa? Nyanyi apa? Yo. Dik, yo. Dek gelang alit ali-ali. Gelang
anting kok ali-ali iki lho piye. Lah kan enek gelang, enek anting, enek ali-ali. Wis ta manut aku wae. Manut aku wae. Manut aku. Iki bener iki. Ya Allah. Sak tuli. Nah, Sak duli. Kanggo tambah Kangen iki. kangen iki. Kangen iki. Tutuk nane. Piye Tutuk to? nane. Sik to. Tutuk nane. Oh, iki bener ngono lho. Tutuk nane. masa arep nyanyi korban das. Ki. Anu, Pak Didik niki enten jasara harjane napa? Ki. Sambel das gitu. Sebelum aku memulai Om, Heeh. sama harus di BPJS apa Gung? Hah? Harus di BPJS Gung. Lek BPKB anak aku kok sabetne ya. Mah aku lek BPKB. Iya bar ketilang iku ero. Nang. Ya. Sak dulit kang ketembel kangen iki. Pras. Sapa sing ngongon pras? Sak dulit Kok kono to? kon pras bareng. Sa- Sa Oh kok pegel ngono lho karo aku iki. Oke. Enggak wajahmu pancen wajah megel nih. Sak dulit kang ayo bareng. Kita harus bareng. Kanggo tampa kangen iki. Prasasat ngimpi durung buta tangi. Buta tangi. Rasa kangen wis bisa mari. Wis iso ta lagune? Ora. Apik ya niken suarane apik. Sae. Bijine pira? Gus. Bijine 8/1000. Kuwi ono iki sae suarane. Sae. Sae. Aja Mas, aja jok banyolan ngono kuwi. Aja ngawur iki Kedaden kan maneman. ya ngesakne lho. Ya Allah. tembange manut panjenengan. Ya. Kuwi mau lho, lintang asmara. Aku aja angel lagi. Apale mek kuwi lho. Mbok ya. Sesuk nek arep ketemu Mbak Niken Salindri kudu ngapalne 10 lagu, list lagu terbaru, oke? Mbok cekek elek lho. Aja nganti cekek wong kowe iki wis elek kok dadak dicekek barang Oh lho. iya. Mbak cekek blegek ngono lho. Piye Lintang Mas? asmara, lintang Ya. asmara. Sebentar Ting Mas. ting tong. Ah. Siang pantara. Yo mangap sing ngombo, si wis sading, sa sing ngombo sa. Lek sa ombo. Buat penonton wonten ing Sumber Arum. Iki ral apa ora? Rol ya, Dok. Ral. Rol iki roman ketoprak pinter lho iki. Wong ayu. Mas Kutet, Dalam. makasih banyak ya. Ya. Semoga sehat selalu panjang Amin, umurnya. Amin. Semono uga kowe ya nduk yang ngono. Wah, nduk. Lah tuh anane tua kula lho timbang. Ya. Kok tua? Nggih. Kowe wis tuwek, karo mbahmu tuwek endi? Sangke tuweke ning jeding tiba ping 4. Diamini anu Ojo cancang. to. Ngawur. Mas aku oke terima kasih Cak Bagus pinarak dhisik. Mula ora takon lungguh nek niken ngono bangah ning ngarepe niken. Aja wis sopane ora jamak. Dek tau sopan ngene roro monggo ngarepe lawan kejaduk dok. Mas aku. Menika pokoke semangat selalu buat pinanganten kali juga Pak Didik Nggih. sekeluarga Mbak Tini. Nduk. Nggih, dalem. Iki nek sampean tak porsir tak kesel ben dikancani iki ya, mamahmu iki ya. Nggih. Coba jenenge nembang wong loro manut sampean tembange. Ha. Engko bar kuwi kek leren. Nah, niki iki nembang ping 15 lho ya kesel to. Iki mboten, Mesake. nggih. Iki tak kancani Utet iki ora kok nembang ning golek hiburan. Oh iya, nggih. Utet menika seniman dalang lho, Ndek. Tahu suluk iki anu ya. Dik. Nduk kok Dek. Duk karo duk dadi dik. Heeh, tungno. Kling. Wis kuwi sepote rasa dawa-dawa. Wis petungo karo Mas niken Kutet iki. dilis ya, sok ben bulan depan bulan depan nggih ketemu malih ta nggih. Oh iya no. Jemput. Ayo.
Kowe kesandung muni apa? Bareng ngelokne utet kaya Mboten iki lho panggunge jembik. Oh. Anu rada lega. Tapi Kapan kepanggih malih? neng Malang nek ora kleru ya bulan September iki lah. Dilis ya Mas lagune. Engko tak WA ya. Heeh, utet. HP Tet. HP-mu aja modal ben di WA. Sing tak WA Patrick tuh ben dipasrahne Mas Tutet ngono Mas. Wis kedemenen. Wis manut anu tembangin apa wong loro iki? Manut tembang kekinian juga boleh, tembang lawas yo. KSMW. KSMW. Wo Kusuma Wicitra. Heeh. Kusuma Winarya. Heeh, Wijaya. Tapi sing nyiarne sapa iki? Utet apa anu? Lah, wong ana dalem agung. Pak Didik menika wis pokok matur sembahun Pak Didik, sehat selalu, berkah selalu buat mempelai berdua, juga buat penjenengan sak keluarga. Sarira tetembangan iki mau tak sengaja tak dobelke men ora kekeselen. Oh iya, karo mboke cah-cah. Tapi Nduk, swasana ngangsek saya dalu ora lali, aku tak kepengin ngaturke tembang Tombo Kangen. Tetep tak rangkep wong loro. Ana Mega, ana Intan Budilegawa. Iki omahe ya jejer, nendi-nendi ya wong loro. Awan mau ya golek mangan ya wong loro. Streaming ya adep-adepan ya wong loro. Terus curhat, aku sok rapi sapa ya. Sitoke syukur. Lah kok nyauri ora mati.